Jair di banget guys, ramainya guys, strike guys, wuhui. Jair guys, main-main guys, tampil guys. Kita dekati sang pemenang. Mau tah lele guys, sing kena guys. Demangan Jair guys. Wih, cepet guys. Gede nih guys. Wih, setampil kula Jair kula. Wih, Jair bodol ya. Jair bodol, Jair blumbang kula. Angger nang BTW kan lemu-lemu Jair angger nang wangan nih wong wingi nyong boli Jair anu gering-gering. Jair blumbang kayane bedahan blumbang. Gune mangan jero temen gune mangan. Ngelih. Bisane mangan Jair nang cangkem tok. Nanti delek. Weh guys. Dapat Jair guys, konten malam hari. Oh. Lele mau sing mangan lele mau pertama kayane. Nih. Lele. Kemang empane sing karo blatung ya uler ya. Oh iya nyong arah uler iki kae. So kendisi ke dipake. Konten. Gilatakna jajal pira gedene. Gilatakna kene. Kok gigal? Kok gigal? Wah, giras banget kok. Guys. Nih guys, Jair. Mangan ya Jair wengi-wengi ya, Pak. Jair biasanya dia wangel banget mangane wengi-wengi. Ora gelem mangan yo, mangan nang wangan kene. Kehabisan cacing ya. Kehabisan cacing jare guys. Cacing lewiane nyong wingi ngonten, guys. Oke guys, tampil guys. Oke, saya akhiri dulu ya, talk skip ya.